Nah, teori yang sama terjadi pada Yesus Kristus. Ketika Yesus misalnya secara lahir dicincang, dimutilasi, diapakan oleh orang Yahudi. Sebetulnya rohnya dia sudah bersama Tuhan, kembali ke Tuhan Bapa, nah cara Kristen. Nah cara Islam ya balik ning Pangeran. Andaikan itu iya, itu ya tidak ada masalah karena hakikatnya dia tidak dicincang, tidak dibunuh. Andaikan iya, tentu menurut Islam yang dibunuh Yudas atau siapa itu yang masuk bialau. Tapi sama sebetulnya teorinya sama. Kalaupun iya tidak ada masalah. Oke, kalau misalnya Nabi Isa karena ada kontroversi menyangkut dia atau Yudas. Sekarang yang Zakaria dan Yahya. Zakaria Yahya itu dicincang betul oleh orang Yahudi, matinya dimutilasi. Tapi dia tidak apa-apa. Karena ketika beliau dicincang, rohnya sudah diambil. Ini rungono tenan, Sen. Ben kowe rada kendel mati, paham kan ya. Dadi maksudnya ini kula ajari nak mati itu tidak problem. Ya niki kalau urip urip wedi lho. Nah, ini biar sampean paham ya. Kaitan la ilaha illallah ini nanti semuanya sama kaitan sama apa? La ilaha illallah. Ini nanti ujungnya sama dengan la ilaha illallah. Begitu juga seterusnya. Misalnya Yahya kalian sinten? Zakaria. Ketika Tuhan ditanya, jadi tenggene alam malakut Pangeran ditakok, Ya Allah, Yahya dan Zakaria itu kan hamba pilihan Engkau. Ketika dicincang kok jenengan biarkan. Endi Yahya Zakaria dicincang? Aku iku ora goblok, jare Pangeran. Sedurunge dekne dicincang jasade, ruhe tak jupuk. Dadi dekne ora krasa blas. Begitu juga yang tafsir-tafsir, sampean lihat wa Maryama. Sayyidah Maryam yang istrinya Fir'aun. Itu kan dia iman sama Nabi Musa, Asia, ya. Asia imro'ati napa? Fir'aun. Asia imro'ati Fir'aun, ya. Itu kan dihukum oleh Fir'aun. Ketika mau ditumpaki napa batu besar, iku Allah ketika di Pangeran, "Ya malaikat mauti, cepat ambil rohnya sebelum dihunjami batu besar." Terus rohnya diambil. Sebab itu dalam hukum Tuhan, Tuhan itu tidak merasa bahwa Tuhan membiarkan Asia, membiarkan Hamzah, membiarkan Yahya, membiarkan Zakaria. Dalam hukum Tuhan semua orang ini roh-roh terhormat. Akhirnya nak anggo teori iki sing nyincang malah goblok, wong gabus kok mbok cincang ngono. Dadi nak anggo teori iki malah berbalik, sing goblok sing nyincang. Paham ya? Yo ora kok sesuai, sampean kiaskan saja. Wong dibius wae disayat-sayat gak kroso. Kaya apa nak ruhe bener-bener wis tercabut terpisah. Rasane ning ndi? Iki sing disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah napa? Lah kemudian roh ini kemana? Nah, roh itu sudah menyatu dengan kalimat tauhid. Mesti roh itu bersaksi la ilaha illallah. Itu sing disebut ning alam roh ketika Allah tanya alastu birabbikum, mesti qalu bala. Mesti mereka jawabnya napa? Bala. Karena alam roh tentu lebih mudah bersaksi akan keberhadiran dan keeksistensi Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Paham ya, ini zaman penting. Nah, ketika kalimat tauhid sudah menyatu kayak begini, itu mesti kalimat tauhid sing mesti langsung untuk swarga. Itu dimaksud Nabi mustaiqinan biha qalbu mukhlison biha qalbu. Ati itu kolbu kan nggak bisa kamu artikan jantung atau liver kayak teori modern sekarang misalnya kolbun itu apa? Jadi kiai kolbun itu jantung. Nah ngono beda mek liver. Lah nek liver apa kabidun? Iku akal-akalan aja padha ora paham. Bahasa kolbun, fikrun, aklun itu sesuatu yang misteri. Lah roh ini kemudian dengan kalimat tauhid sudah menyatu disebut mukhlison biha kalbu. Ada tingkat kemurnian hubungan roh dengan kalimat tauhid. Lah kalau begitu pasti dakhalal jannah. Karena tidak mungkin kalimat tauhid kok di neraka. Di neraka. Lah ini ngomong masalah-masalah hakikat. Wong sing gak tahu petualangan hakikat, momene sing sering bingung bakas duit, bayar kredit, utang jatuh tempo, ora usah melok mikir, utek wis entek go mikir duit. Sing mahasiswa sok mikir men pacaran. Sing santri-santri sok mikir hakikat tapi kok ambek utang mbek kredit. Mulane anut kula mawon, kula ora pati bingung urusan donya, rada orisinal lah, kaya kula barang rada orisinal. Hanya tingkat i'rabnya dari dunia sudah bagus, maksudnya pun mboten parah lah. Wong kula jare wong dipengaruhi ora roh. Jare wong kula ngalim ora roh, wis mati rasa. Jadi paham kula logika niku napa? Sebab itu ngendikane Pangeran كل شيء هالك إلا وجهه. Lah, selain roh itu syai'. Sementara roh sendiri oleh bahasa Tuhan tidak pernah dikatakan syai'. Ini disebut قل الروح من أمر ربي. Makanya Imam Ghazali ngendikan sangat bodoh orang menyamakan roh dengan roh. Roh itu tidak kholku, tapi amru. Dan dalam tradisi Tuhan kholku dengan amru itu beda. Jadi tenggene juz 8 disebut ألا له الخلق والأمر. Jadi kholku itu jasad, amru roh. ألا ini lahu tetap kedhe Allah الخلق utawi kholku penciptaan, dan itu terkait jasad, والأمر roh, karena قل الروح tidak من خلق ربي, tapi من أمر. Kalau sudah amru, itu manusia siapapun tidak bisa memahami yang namanya apa? Amru. Mulane kula nate ditangklepi. Mulane kula nu syukur, bae kula ulama sing rada ngawur lah, wae kula mantep disayang Kanjeng Nabi. Mergo sing paham Kanjeng Nabi zaman akhir termasuk kula, jelas termasuk kula. Kula tak angen-angen. Kula kan sering maca Abu Yazid Al-Bustami ketika petualangan ning alam malakut, ning langit dolanan. Tak angen-angen iku yo, pancen nek ning alam roh mungkin sedanten. Kados Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, nganti ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, memang nggak ada masalah. Kalau alam roh sekarang pun siapa saja yang mukasyafah bisa ketemu Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi, karena alam roh tidak ada batas. Tidak ada batas waktu, tidak ada batas apa-apa. Sudah melintasi ruang dan waktu. Alam fisik sing ruwet. Engko ruhen mlebu jendela wis ora iso, alam fisik ku gampang. Kalau mbok wis ora iso. Paham ya? Dan alam roh itu mau melintasi batas ruang dan Lah, itu ada penyair dari India. Dia iman mbek Nabi Muhammad, perkara ini sederhana. Nabi Idris yo nabi, tapi rumangsaku wong egois. Mergo teng cerita-cerita kan Nabi Idris itu kepengen roh swarga. Bareng mbek Pangeran didono neraka, ampun-ampun dono swarga. Perjanjian mbek Pangeran, iki cerita lho teng kitab-kitab kuno. Syaratnya sitok, terus kowe kudu janji gelem mulih. Wong iki dolanan wisata. Nggih Gusti, wah, jenenge wisata nggih mulih to, Gusti. Lah iya, kowe ora wayahe. Mlebu swarga sing mestine kowe sampeyan mati terus mlebu swarga. Iki wisata tak didono tok, tapi kowe kudu tetep mulih ya. Nggih. Walhasil ana cerita dari Nabi Idris ngakali Pangeran, sandale ditinggal sitok. Ya, dadi malah nak kiai politik bodoh niku ya biasa. Wong Nabi to bodoh di Pangeran sih. Lha, iki cerita wonten kitab ya maksudnya. Ya, dia takono sok ta ora, gak ada mikir ngono, men mikir dunya, ada mikir ngono barang engkek ya. Walhasil akhirnya bareng wis ditokno. Terus kok cek plengakan. Sandal kula kari. Bareng wis mlebu ya nang jupuk. Dijupuk, digoleki kanthi saiki ora ketemu. Mulane Nabi Idris nganti saiki ning swarga. Mergo perjanjiane goleki sandal, jupuk swarga apa ora ketemu. Nate pireng to. Mulane Nabi sing ning swarga sinten? Nabi Idris. Wis goleki sandal. Wah, beda terkenal. Yo ono cerita ngene kok. Mulane wong sufi sangka India, Nabi Idris urung nabi, nabi tenan ya Nabi Muhammad. Tak angen-angen paling bener Nabi Muhammad, ora krana kula umat, tak angen-angen, Mas. Kula lho, umpama kula bayangno kula. Misale kula takoki malaikat Jibril, "Hak gak kepen mlaku-mlaku?" Tembuti Jibril. Yo mlaku-mlaku ning langit misal. Terus kula misalnya ning langit, karena ngerti alam ajaibul malakut, misalnya ning langit non pemandangan indah, no zabarjat, فغشاها ما غشى, istilahnya pokoknya semuanya indah. Ya, ya semuanya indah kan gara-gara aku biasa roh Ruhin, roh Mustafa, roh wong ra jelas-jelas iki. Kemudian ning kono wonge ganteng-ganteng, sing wedok widadari ayu-ayu, tentu aku nganggep ning kono lebih indah tapi dari sekarang. Tapi nak diwalik nganggo teori iradatullah. Wong ning kene ganteng-ganteng, do maca tasbih, wajar raine cemorong, wajar nang jenenge ra bingung. Nang donya iku wong do bingung, ya ora duwe duwe, kadang sungguh ya antik juga ciptaane. Artinya umpama posisiku ning gone alam langit, mlaku-mlaku ning bumi ya seneng, mergo dianggap mlaku. Mulane Nabi Muhammad ketika ning alam malakut ditakoki, "Kowe roh ajaib mulki, kowe roh aja." Aku roh terus, zaman ning bumi ya roh, zaman ning langit. Karena misalnya malaikat penghuni langit, itu dianggap prestasi nek mlaku-mlaku roh kowe-kowe iki. Artinya, bagi mereka sing darani mlaku-mlaku roh alam malakut ya roh kowe-kowe ngene iki ning alam do. Padha bagi wong sing ning donya sing darani mlaku-mlaku ning alam malakut. Tapi kesimpulannya akan sama. Engko kowe delok alam malakut ya ape kagum, Allahu Akbar, subhanallah. Kowe delok alam bumi dengan segala variasinya juga akan kagum, Allahu Akbar subhanallah. Sehingga Nabi Muhammad tenang ae, ning alam malakut ya dekne tetep iso Allahu Akbar subhanallah. Ning bumi ya iso Allahu Akbar subhanallah. Mulane Pangeran ku gawe, kowe pancen anta abdi haqqan. Maksudnya pancen nabiku tenan, jos tenan iki. Ora gampang eling Pangeran pas ora rukin. Nggak gampang bisa mengkagumi ciptaan Allah yang dengan bentuk yang tidak jelas-jelas begini, paham ya? Dan itu Nabi Muhammad tetap bisa, dan itu luar biasa. Paham ya? Umumnya wong kagum ngenteni halal yang besar. Nabi Muhammad boten, sama semua. Wah, itu sing dimaksud mulane jare Hikam, kaifa astadillu bisyai'in inni arallaha fi kulli syai'in. Bagaimana saya anti sesuatu, wong saya melihat Allah di semua sesuatu. Ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitu wa qabla. Saya tidak pernah melihat sesuatu yang wujud kecuali melihat Allah dulu. Jadi misalnya aku roh Mustafa, cara sing aran Hikam. Lho, Allah gawe Mustafa, roh Ruhin Allah gawe Ruhin. Roh Ki Fuad Allah gawe Ki Fuad. Yang dikagumi itu Tuhan. Lah, bentuk kagumannya sama. Misalnya sekarang begini. Pak SBY itu kalau senyum atau siapa yang ketua Demokrat senyum, itu cek wajar. Wong duwe duit, duwe jabatan iso senyum wajar. Tapi ini aneh sekali, orang nggak punya apa-apa kok bisa senyum. Jadi tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham ya? Paham ya? Tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham? Dan itu tetap iso Allahu Akbar. Subhanallah. Malah aku niru Nabi Muhammad. Roh kowe iso Allahu Akbar, roh sapa iso Allah. Dan itu butuh orang yang tauhidnya tingkat tinggi dan banyak baca ya. Kan kula umpama, wah, mulane kula seneng model Abu Yazid Al Bustami, model ditakoki Pangeran, "Ya Yazid, kowe wis roh swarga sampun, roh neraka sampun. Kowe gawok seneng." "Nggih seneng, mergo niku ciptaane jenengan." "Neraka panas, Abu Yazid." "Nggih panas, jenengan damel panas." "Swarga apik?" "Nggih, jenengan gawe." Ya ngono. Lah, maksud piye? Nggih pokoke tetep sing penting jenengan. Liyane iku duwe sifat kabeh mergo jenengan gak. Ya teng donya nggih ngoten. Mulane Abu Yazid terus balik ning donya nggih tenang mau. Mulane Kanjeng Nabi itu seorang nabi sing tenang ning donya ya tenang ning akhirat. Mergo dekne lahul hamdu fil ula wal akhirah. Beliau sudah bersaksi betul kalau Allah lahul hamdu fil ula wal akhirah. Fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Makanya Nabi mengajari dengan cara syariat, misalnya kita bangun tidur. Bangun tidur, kata Nabi, kita diajarkan asbahna wa asbahal mulku lillah. Gusti, kula tangi turu. Ujung-ujungnya nyekseni kerajaane jenengan. Kula sakniki turu, Gusti, turu nggih termasuk ayate kekuasaane napa? Jenengan. Mulane jare Kanjeng Nabi amsayna wa amsal mulku lillah wa asbahna wa asbahal mulku lillah. Dadi Kanjeng Nabi wa esuk nyekseni Pangeran, sore nyekseni Pangeran, roh Jibril nyekseni kekuasaane Pangeran, roh Ruhin nyekseni kekuasaane Pangeran. Sehingga dia ini ora perlu kehilangan sandal kok Nabi Idris. Ora perlu bodoni Pangeran. Kitab-kitab kenapa Nabi Idris rong mulai. Mergo sandal ditinggal, bareng digoleki ora ketemu. Ketemu. Lho, kok ono cerita ngono? Mulane, jare sapa fiksi ilmiah novel luwih canggih. Wong kuno-kuno nak gawe fiksi kelas ndok swarga mbek alam malakut. Luwih seru, petualangane lho napa? Ora trimo nenek sihir. Paham ya? Lah, kalau kalimat tauhid sudah menyatu kayak Zakaria, kayak sinten Abu Yazid Al-Bustami itu mesti dakhalal. Dan perlu kamu catat, pertanyaan Abu Dzar itu pertanyaan bodoh, wa in zana wa in saraka. Orang yang belajar ilmu hakikat tentu janggal dengan pertanyaan Abu Dzar. Piye Abu Dzar pinter Kanjeng Nabi? Maksudnya ngeten iki. Wong sing nglafadzno la ilaha illallah dakhalal jannah, senajan to dekne zina, senajan to dekne nyolong. Orang yang memahami ilmu hakikat tentu janggal bagaimana orang yang melafadzkan la ilaha illallah kemudian dia berzina. Ciri utama orang nyebut Allah idza dzikirallah wajilat. Kalau wajilat qulubu mau mengkeret ora iso zina, paham? Paham nggih? Mulane Abu Dzar iku goblok, paham nggih? Paham nggih? Dadi ra ora mulane kuwi nerangno telung fase, paham nggih? Berarti kowe orang mukmin sing dzikira wajilat wong dzikira wong kok isih iso di. Wong mengkeret ora iso napa? Zina, paham nggih? Mulane nek ngaji kowe bejo ketemu ulama kula bejo kudu syukur. Mboten iki tenan kudu syukur. Artinya ada kitabnya, terus ada analisisnya, terus ada marojeknya. Terus orisinil, artinya orisinil itu kula kan apal Quran hadis. Artinya ya waras artinya itu. Mboten iki tenan, mboten iki tahaddus bi nikmat. Paham ya? Tapi piye wae nek idza dzukira wajilat qulub. Mun ya Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.